Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat we. Amo Suramarta Jamrata imbang yen Paja Badaya. Candak kowe kancamu. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Titenana wae. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kena nggih. Yen ngapunten, ngapa Truk? Anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran. Truk? Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkulmu mlocot kuwi dong ora, Gong? Hah? Iki Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa, lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa iki bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae, Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk ya Pukulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelake iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nah nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa.
pangestu ulun Tampanana. Oh nggih, nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose Dono kalih Kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun Tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Antarada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumanduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita Kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, Iya, saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yen nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. kula ya gumun lho, ing atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah pukulan niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese
Ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, Mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dene sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Ana apa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampeyan tak takoni Semar ning endi, kok sampeyan ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Inggih. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane Bapak ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditandang omah wae. Papapong ngono kowe. Papu bang. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lare goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak. Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploke dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra.
Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngnuthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngnuthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Menungso ora tatanan panos maning jajaran atus kertaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa iki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu ta apa e? Tapa kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye, aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakokean gunung tanpa guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus.
Celuk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk Kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ha ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh kono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacet. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan, Gong, lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap, ora usah kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jak rembukan apik-apik, tak
ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewahi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Ujuk-ujuk langsung loro, Truk. Mung suwe loro ya, Truk, rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Ya, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brama. Wow, Bathara Brama. Heeh. Dewaning apa? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brama aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adanku dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga tak ayoni. Terus ya. Melayu.
Oh. Ayo sambato kaning atiku. Apa-apa tak glereng yo. Apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Ah, semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem ra iku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Jenenge Aji Lembu Sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe Aji Lembu Sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Tru, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati aku. Apa kowe model? Mati aku.
Waduh. Piye Gong, sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Suramata Jamrata ing bangken Panca Bajaya. Candak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kenapa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadi. Bathara. Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare lah. Wah, mati. Ayo. Waduh. Modar. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbuh dadine pati. Iki apike awake dhewe mlayu, Gong. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku mau nek kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persne lengmu rusak ora iso mundur.
Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu wong. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Wis rembuh nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Ya mati kok bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondhang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae. Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku lho. Kakang Rada, kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telengking wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pindha kombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Truk. Sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Koyane wis menyang. Lho. Murite durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Lengosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah.
ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulon, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali deleh. Hus. Lali deh ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulon. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga. Gong, ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis kowe santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen meng guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancene ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulon. Kene marganing pati kita Panakawan. Endang kapracondang kontal kaprapal. Panakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Narada, Bagong sampun kendang kapracondang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Ndrawatata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mastu nama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga kula tempanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan Lilu Banaspati ngleng-nglek balung atandak wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun kemarin tedha dhateng para wadyabala berkasaan
ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken dayul mamet madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Awatra. Kowe araku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracundang, Rek. Saiki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpal-tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget kok. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye? Kowe arek aku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong rak Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu nang Karang Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den. Ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Namung ngandadosaken gumun raosing manahipun ing Raka Indrawati. Teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala. Menika mengku suraos kados pundi, Yayi? Koko Prabu, krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lalampan menapa, Yayi? Werkudara. Nggih. Mara kowe ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Nangapa dadak aku? Si Adi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka
utusan Ayaka ngaturake nawala marang Projing Ndrawati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing Praja Ngamarta ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ing karang kadempel. Kresna kakangku Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal karang kadempel. Kresna kakangku jagat waisaning ubathara wayah para jagat. Yayi kula nuwun sewu. Mitra taturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap 3 candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten. Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos 3 candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula karang kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika boten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok boten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu kalingan ngangreng sang dyang manah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbal Wacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Gareng kang sarwi tawang-tawang teng karo kagiat sangya para Pandhawa. Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan Gareng sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa Gareng sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petruk goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sampun kemangan Meru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru.
Iwang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat paisane ngubah tur wayah tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, Gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayu mbok ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Kok cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Kunjang kancing langit kalap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa Weladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papandunungku? Raden Andakamurti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Merga kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumoh ngentasi perkara. Ora ndara-ndara goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkauna bathange Janaka. Piye? Langkauna bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Waduh. Waduh. What? Wush. Kapusan we.
ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya.
Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggerene kono garing mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Kuwi cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana we. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kena nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Wonge dan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Iya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati ra sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titenono. Kowe butuh duit ora? Ya butuh no. Oh butuh tenan nggih. Nyo tampanono nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih. Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenana. Kraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa buruma. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andakamurti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso-iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau?
Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang, begadang. Pedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergolayu. Ngerti ra itu? Kok kaya bagong. Ketok ya. Mater. Ketorone Sarunge mampu pertamak. oh. Lah kok ora sok kulaan to? Heeh. Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok rae. Terus reng, terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo boyo kok. Wah. Ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli Kae dudu Joko Tingkir. sapa kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. oh, Baron Skeber ki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Judul lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca pesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca pesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Weluh kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan.
nganti Yayi Prabu Darma Kesumali ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku ya padake. Wah. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lungane wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai ya, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak? Ampun tidak, Pak? Ora. Nggih, Pak, nggih? Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Ngopo Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa arek-arek njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya eneng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kei ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mung kowe aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bendari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke saka tangane Werkudara. Punten ayo anak-anakmu wadya balamu kon semingkir.
Wara jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Wis pakem Jawa. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung syukur Ndara wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalihipun menika boten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudra janing kangrat suh brasta teng kaping 10 Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih Lestari Widodon boten manggalengan setunggal menapa